kula mangpet jahi mawon. Akhirnya to. Sung kaweng tias sun amun paduka kagungan Aji Candra Birawa. Kula nyuwun tulung kula mangpet jahi kemawon. Mangke rumiyin. Suwe ora ketemu, bareng ketemu kok njaluk mati. Nger, wonten wigatos menapa? Kula ngantos gumun setahun jengglek serendeng. Ngaraosaken dumateng penandhangipun ingkang putra kula pun Jaka Pitana. Sing dinggumuni perkara napa? Sampun mataun-taun anggen kula kekeluargan mangun bale wisma kaliyan ingkang putra pun Banowati. Nggih, anak kula Banowati pripun? Kadidene rojah rajeh manah kula. Banowati rikelenggan samangke semunipun sampun boten tresna kaliyan kula pun Duryudana. Buktine napa nggih? Buktine napa? Saben enjang menika sampun nyawisaken unjukan dedaharan kaliyan pun Duryudana. Ning nyatanipun sampun ndungkap 7 dina kalungguhan samangke. Banowati pun boten purun kladosi dumateng pun Duryudana. Kula caketi Banowati ngalih kula takoni boten purun semaur. Sebit rontang ranting manahipun ingkang putra kula pun Duryudana. Saben dalu tilem wonten ing patunggon kula mlebet tilem wonten kamar dheke malah metu wonten ruang tamu. Kula susul metu Banowati mlebu. Ora gelem nyawisi apa-apa dumateng pun Duryudana, ditakoni ora gelem semaur. Ora gelem melati kelawan pun Duryudana. Kula mriko ngantos gumun salah kuwi apa lupute Duryudana niku napa? Monggo kula dadi wong lanang niku sampun kula tetepi wajiban kula. Apa penjaluk ingkang putra pun Banowati, bojo kula pun Banowati kula sembadani. Sadeg saknyen njaluk bangsa sing larang-larang tak sembadani. Ning atanipun semunipun sampun gila dumateng pun Duryudana. Rama Prabu, kula pun boten isa nyangga pacobaning gesang yen to Banowati tingkahipun kados mekaten. Napa kira-kira Banowati pun boten remen kelawan Duryudana? Apa kira-kira wonten wong lanang liya ingkang mlebet wonten atine Banowati wekasanipun kula dikipatke? Kula mriko boten leren-leren anggene ngeluh. Nyelondoh dumateng pun Banowati. Ning yatanipun kula menika mboten wonten ginanipun, mboten wonten paedahipun. Wonten ngajenge Banowati. Kaya gombah kula niku paribasane mboten wonten ginane. Napa kira-kira Banowati pun mboten seneng kali kula? Napa kira-kira Banowati pun seneng kali lanangan liya? Apa mergo tekku keciliken? Kosik to, kosik. Mangke riyen to, mangke riyen. Sampun pinten dinten? Sampun dungkap 7 dina kalenggan samangke. Pun Banowati mboten purun dadosi kula. Kula mangpateni mawon. Oh. Kalian.
Sabar ya, sabar. Kula mboten kiat Kanjeng Rama. Kula mboten kiat yen to bojo kula katen-katen. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Sabarin, sabar, sabar. Kagyat risang kapirangu Ari nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana dosang retnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ngenesing jas ya si tukang kudu garing sabar rumiyin nggih sabar kekeluargan menika nggih kados mekaten cok kala mangsa keterjang ombak tegese pacobaning wong bali wisma cok kala mangsa bojo lanang karo bojo wedok ki cok kala mangsa ora isa nebu sak uyun ngetek saranggon tegese cok kala mangsa cengkah sing lanang njaluk ngene sing wedok njaluk ngene niku pun lumrah niku cara masakan niku kanggo bumbune wong kekeluargaan utawa wong rumah tangga sampun lebet-lebet anggenipun menggalih kula niku pun mboten daya piye carane Banawati niku lilih kula niku wonten negari Ngastina menika kula ratu nggih kula ngertos kula wonten mriki menika pimpinan wong sing mapan wonten ngarep dhewe niyatanipun kula wonten griya mboten wonten ajine kalih bojo kula njaluk apa-apa tak turuti njaluk sawah tak tukokke njaluk kendaraan tak tukokke njaluk gelang sak wayah-wayah tak tukokke ndek wingi nembe njaluk jam nggih kula tukokke ning nyatanipun gerus ati kula blakane kula bloko suto kalih panjenengan kula teng mriki ketoke ratu pimpinan ning wonten griya niku kula ken umbah-umbah androke bojo kula ki gelem bot-bote kula menika tresna kelawan pun Banawati nyetan pun Banawati pun boten tresna kalih kula. Kula tak ngombe racun tikus. Sabar. Samarapan moring sukma sinuk maya winah ya ing asepit sinimpen telenging kalbu pambukaning warana jane niki dudu perkarane Prabu Salya wong tuwa duwe kewajiban yang anak niku menehi jeneng sing apik dibudidaya mrih dewasa sing kewajibane wong tuwa sak banjure nyekolahke sak dhuwur-dhuwure sawise nyekolahke sak dhuwur-dhuwure ngrabekke marang anak mau yen tok anak wis rabi tegese wis gugur kewajibane wong tuwa ning wong Jawa ora iso paribasane diculke sirahe diganduli buntuti yen panjenengan sambat kalian kula perkara solah bawa pakartine si Banawati kula tak nyuwun wekdal sekedap kemawon kula petukane Banawati jane eneng apa perkara niku lek mung dinengke wae mboten badhe rampung kula nderek kersa padika Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka kula tak nyuwun wekdal kula petukane Banawati sinartan sembah Gusti muga-muga entuk titik
temu apa to sebabe kok nganti Banowati ndarbeni pertingkah ngados mekaten. Nggih, istirahaken dawuh. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ya. Iya, Dok. Monggo Kanjeng Rama. Ya. Repa lo jinawi Kadi Sutama Gusti sasongko kasongan Surya Raras Raras uruming sari-sari Samyo manuk smeng sarira Patopan mboten grai topi lho kelingan samangke Kanjeng Rama Prabu ing Manduraka. Kepareng rampun nyambangi dumateng ing putra kula pun Banowati. Kepareng sarapa paduka kula ngaturaken sembahang abdi mugi kunjuk. Sandhap padha paduka Kanjeng Rama Dewaji. Ya wis tak tampa. Lungguh dhuwur lho, lungguh dhuwur. Aja ndeprok kaya ngono. Inggih, wis tak tampa bener becik. Akarya bombong Birawa jroning nala ora liwat pangestune bapak ditampani ya, Nduk. Inggih. Grawane nanggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jojo, rumah keting marat
adoh ya memang ana ora daging kayuwanan. Bat. Kalian sinten? Karo sopir. Aku nyandi-nyandi ora karo sapa-sapa. Kok janur gunung Kadingaren? Ngene ya, Nduk. Ngene. Dina samangko tak kandhani ya. Wong tuwa kaya dene bapakmu Salya Narasoma iki duwe kewajiban tutur uwur karo sembur. Tegese tutur nuturi marang anak. Uwur kuwi urun. Reh nek kowe wis dadi wong minulya dadi bojone Nalendra, Koceh Raja Brana, nek mung urun perkara bondo donya kaya dene wong nguyahi segara. Ora ngono. Inggih. Nah. Sembur tegese ndongake marang anak. Reh nek anakku wedok wis dadi bojone wong minulya, aku mung ndedonga rina kelawan mengi, bapakmu ki ora butuh dipunjung bondo donya, ora butuh pendak sasi ditransfer duit, pendak taun dipunjung bondo donya, ora butuh ning bapakmu ki butuhe keluargamu, lehmu bebrayan kuwi ayem-ayem tentrem. Lah iya. Nduk. Ren aku duwe kewajiban nuturi karo anak. Ya, gatekno ya. Wong wedok kabeh wae ora mung kowe. Wong wedok kabeh wae sing wis diwengku karo kakung, sing wis dipek bojo karo wong lanang, kuwi bakal slamet donyane, slamet akhirate. Titikane wong wedok mau gelem nindake sing diarani petang perkara. Gatekno ya. Wong wedok itu barang iki digatekne. Wong wedok bakal slamet donya lan akhirate kuwi titikane waton iso nindake petang perkara siji. Gelem ngibadah jumbuh lawan agama lan kapitayane, sing angka loro gelem poso. Lire poso ki ora mung ngempet ngelak karo ngempet luwe, masane mripat piye, masane lambe piye, masane kuping, masane ati kuwi kepiye. Nah, sing angka telu, wong wedok bakal slamet donya lan akhirate wong wedok sing bekti karo kakunge, bangun miturut karo bojo lanang. Arep dikaya ngapa lan piye? Arep wong wedok kuwi gajine belanjane luwih akeh tinimbang sing lanang. Ingkang minangka dadi tetuanggane wong keluarga kuwi wong lanang. Arep kowe mentang-mentang dadi anake wong sugih, ndalah bojomu anake wong mlarat, ning gelem ora gelem selaku dadi wong wedok kuwi kudu manut karo kekarepane wong lanang. Ngibarate sing tak genake saya cetha. Ngibarate wong wedok kuwi sawah, wong lanang kuwi pacul. Sawah arep dipacul sak wayah-wayah. Ora kena selak, ora kena semaya. Mergo kuwi dadi kewajibane wong wedok ngladeni wong lanang. Kula kok mboten paham ngene lho. Lah, mosok sunah Rasul malam Jumat ora dong. Nek wong lanang duwe karep saresmi utawa kumpul karo wong wedok, jojo pisan-pisan wong wedok kuwi nampik kekarepane wong lanang. Oh, bab menika yo kudu mok tindake. Yen to nganti wong wedok kuwi nampik kekarepane wong lanang dalam rangka sanggama kuwi mau, hukumane kanggo wong wedok bakal dikutuk karo malaikat sakjroning sawengi utuh. Kuwi hukumane. Dados menawi wong lanang menika nglemah bengkan nyelo-nyelo kepengin kumpul karo bojo, pengin kumpul karo wong wedok ora kena nolak, ora kena nolak. Nek nganti nolak hukumane dikutuk karo malaikat. Kula selaku dados wong wedok kula tak takon apa? Nek wong wedok niku awake kesel, awake lungrah, awake kudu masuk angin, greges-greges, wong gawane mbedhidhe ngados mengaten. Wong lanang lemah bengkah nyelo-nyelo njaluk kaya ngono kuwi, apa ya kudu dipinangkani? Nek ora pengin dikutuk karo malaikat, pinangkanono. Carane minangkani kados pundi? Wong awake niku lara, awake niku mboten penak. Ngibarate kaya wong mangan kae, ler nothok engko gen dipuluki dhewe. Masa ora paham? Sing penting ora nampik, ora nolak. Ler nothok
Cethake cara wedang kuwi lerno ning lepek engko gen diseruputi dhewe. Ya. Ning saurunge mok seruput kudu disebul dhisik. Dados mboten kepareng ora entuk. Sakmenika diwalik critane. Diwalik piye? Sing duwe karep ngibarate wong wedok kuwi ril sepur, wong lanang kuwi sepure. Arep ril sepur ki nangis getih pengen diliwati karo sepur. Ning nek sepure turu angler. Apa ya iso kon ejes. Ora iso wong sepure ku turu angler. Menawi dipaksa ora iso, kaya wong ngecetno. Inggih. Lah sing angka 4. Iki lho. Sing angka 4. Wong wedok bakal slamet donya lan akhirate wong wedok sing iso njaga kehormatan. Leripun iso njaga sawah sanding WC, mosok ora genah. Iso njaga kehormatane, ora pati-pati leladi karo wong lanang nek ora bojone dhewe. Paham? Nggih, saiki ngene. Goncang kancing langit kelap-kelap ngaton. Lir gincanging alis risang mawe gandrung sabarang katulu. Sabarang katulu ukir moyak mayik saking dias bali woro. Lumare sang gandrung dohari sumitra Tanoyo parandra. Kuwi enek masalah apa karo bojomu? Mboten wonten perkawis napa-napa. Nek ora enek perkara apa-apa ya gene bojomu nganti nangis kelawan bapakmu salya. Sing enek ya mung aku karo kowe. Jare bojomu kowe wis ora gelem ngladeni. Ben isuk ora tau gelem ngegekne wedang kopi. Wayahe adus ora gelem nyepakke anduk sabun lan sapanunggalane. Wayahe turu kowe disusul ning jero kowe metu, bareng disusul metu kowe malah mlebu ditakoni ora gelem semaur. Aku nganti mesakne bojomu nangis ndrodos ning ngarepe wong pirang-pirang sing lagi siniwaka. Nduk jane eneng apa? Apa kira-kira kowe wis ndak patek demen karo bojomu? Ya. Lek kowe ora demen karo bojomu kuwi mbiyen bapak lehmu rabi karo Duryudana kuwi dudu karepe bapakmu ning karepmu dhewe. Sakuwi terus terang karo aku. Sing eneng mung aku karo kowe. Apa kira-kira kowe wis waleh karo Duryudana? Gek enek wong lanang liya sing luwih enom, sing luwih ganteng, sing luwih rasa, sing luwih cakrak, sing mlebu ana atimu, wekasane kowe acuh tak acuh lawan Duryudana, semune kowe golek perkara, ya to? Semune golek masalah, dimen Duryudana nesu karo kowe, nek kowe dipegat karo Duryudana wis ana sing nampani wong lanang sing luwih gagah timbang Duryudana. Apa ngono apa piye? Obat. Mbok picek mboten. Ora. Mboten. Apa mergo dhek bojomu kecilikan? Mboten. Solahe kurang beringas? Mboten. Dados sajae nek karo Duryudana kowe dicedhaki ora gelem arep dikeloni ora gelem. Eneng apa Banowati? Yen ki dinengke wae iso uga Duryudana bakale lampus diri gantung diri nek kowe ora eneng tembung apa-apa sing tok-tokke nggonmu ora gelem leladi karo bojomu.
perkara pengalaman omah-omah jek sugih aku timbang kowe, Nduk. Wong omah-omah ki cakala mangsa ya ngono kuwi mergo oleh bendina pethuke panggah karo bojo. Neng ruang tamu pethuke ya karo bojo, neng kamar ya pethuke karo bojo, dolan ya karo bojo. Kuwi cakala mangsa kuwi sok-sok mengalami kejenuhan. Kuwi normal. Ning kabeh kuwi wis digondheli karo pangiketing agama lan negara. Bojo bebojoan kuwi nek iso selawase urip. Nduk, madhep rene. Kok ngeten mawon. Sik. Nalika kowe isih SMA dhisik, kowe tau gandeng karo sing jenenge Janaka. Apa kira-kira Janaka nggodha kowe meneh? Woi. Woi. Ti. Plemben-plemben roti-roti biyen-biyen saiki tinggine munggah amben pancen gematine ra kaya sing biyen. Si Huning Mustika Betuban nek ora penting rasa weanan. Tobat tuku dawet sak cendole kathoke ngapret ketok kondalan. Iki ngomong apa to? Ana apa, Nduk? Ana apa mergake kowe matur karo bapakmu men cetha perkarane? Dawuhipun para mini sepuh. Paring dawuh para mintuna nate medhal sabda Kanjeng Rama Dewaji. Tiyang mbuh lanang mbuh wedok menawi kecondhokan kanugrahaning dewa ingkang minangka dados kurunganing wahyuning dewa 40 dina 40 bengi mboten kenging gepok senggol kelawan lawan jenis nadyan to menika bojonipun piyambak. Ose bener ucapmu bener. Wong nek kecondhokan wahyuning dewa kuwi 40 dina 40 bengi ora kena gepok senggol karo lawan jenis nadyan kuwi bojone dhewe. Kowe kok ngucap ngono apa kowe entuk wahyu? Kanjeng Rama. Sawetawis 7 dina ingkang sampun kamuri, kula dipun rawuhi dening pukulan Bathara Narada. Paring dawuh kalenggan samangke, kula sampun pinilih dening para dewa minangka dados sasana. Ing minangka dados papan dunungipun Wahyu Trimanggala perangane Wahyu Ratu. Pukulan Bathara Narada paring dawuh supados kula ngreksa supados Wahyu Ratu ingkang sampun mlebet wonten jiwangga kula jiwaraga kula mboten uwal saking angganipun pun Banomati. Mila jroning sawetawis hari menika kula mboten purun dipun gepok senggol kelawan Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana awit kula kecondhokan Wahyu Ratu Trimanggala. Tobat mbok omong ngono lho, aja meneng ae. Wah. Puji syukur kang jero marang purbani Gusti kang akarya jagat ewa dene jeneng sira Banomati pinilih dening para dewa minangka sasana Wahyu Trimanggala perangane Wahyu Ratu. Nggih.
Pukulun Bathara Narada paring dawuh bilih kalenggan samangke badhe dipun turunaken Wahyu Trimanggala. Inggih menika Wahyu Ratu ingkang sampun sajiwa kalawan kula ingkang angka kalih Wahyu Pamong kang Santo Wahyu Senopati. Ngono ya, Nduk. Inggih. Ya. Yen kowe wis entuk kecondhoan Wahyu direksa aja nganti uwah saka anggammu. Kanggo srana ngukir sejarah negara Ngastina kuwi biyen mula nganti sayaine ora nate kecondhoan sing jenenge Wahyuning Dewa. Ngestaken dawuh dijaga. Duryudana tak ngertekake supaya melu ngreksa, melu njaga supaya Wahyu Ratu Trimanggala katrem ana ing negara Ngastina. Njaluk pamit ya, Nduk. Inggih. Ngestaken dawuh sembah kula ingkang ngembering tindhe paduka Parasasat kadene lintang alian sungkem kula konjuk wonten ngasem paduka. Ya, njaluk pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hastina Maha Prabu Duryudana alon ngandikane harining sun Mrekudara arining sun Mrekudara den kapareng kene sigra Harya Sena jujuk dah Hyang Durna Resaksana mangenjali Resang Sena rinangkul lungayani ora kados pundi Kanjeng Rama Prabu kadine ngantosi silming palwa gabus kumambang watu hitam rikelenggan samangke kula nyuwun dawuh sebab menapa Banowati ndarbeni kose nyicila ayem nyicila seneng nggih anak Prabu Duryudana paduka ingkang salah panampa kleru panyangka ngoten sampun kula suwune katrangan Banowati sampun jujur kalian kula sinten tiyang kakung ingkang wekasanipun kosek to kosek kok panggah cemburu itu sampean
Anane Banomati ndarbeni pertingkah ngados mekaten boten purung leladi lan boten kersa ngladosi panjenengan. Menika pancen wonten sebabipun awit dawuh para pinisepuh sapa wae sing kecondhoan wahyuning dewa 40 dina 40 bengi ora kena gepok singgol kelawan lawan jenis. Banomati sampun maring dawuh dumateng ingkang Rama ing Mandaraka pinilih dening para dewa kalenggan samangke ngestina ngukir sejarah anyar. Ngukir sejarah anyar perangane Wahyu Trimanggala. Wahyu Ratu sampun rinegem ingkang garwapun Banowati. Haladala. 40 wengi niki mengki wangsul malih tanpa beda ingkang sampun kepengker. Dados kalenggan samangke negara Ngastina ngukir sejarah anyar Wahyu Ratu Trimanggala. Nggih, sampun katampi dening ingkang garwa pun Banowati ning kantun panjenengan lan pun Banowati iso ngreksa apa ora? Nek iso njaga jroning 40 dina 40 bengi Lestari Widodo Wahyu Ratu Trimanggala dadi siji kelawan wong negara Ngastina. Aduh Kanjeng Rama Prabu cumeplong raos sing manah kula padhang terawangan. Kaditene lumaku ing wanci pangklong kepapaking obor sewu. Rehne sampun gamblang sampun cetha, bapak nyuwun pamit. Tak ndang mulih ngulon. Ngomah kulon tak tinggal ngene iki beh tamu ki antri. Saya wulan sura niki beyoh nganti rebutan tanggalan. Sawetara bapak tak njaluk pamit riki lenggan samangke diserantekne 40 dina 40 bengi matur sembah nuwun. Jengkal paduka sembah kula nggih miring tindak paduka Kanjeng Rama Prabu. Ya. Palugon naguning wekas Lukita. Lukita linut ing idung. Kadung kadereng hamomara memangun. Memangun maneh ayu ayu wana